Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Ois. Selamat pagi pemirsa. Mari kita seperti biasa. Nek dasteran berarti ape ning nggone dapure Mbak Isma, guys. Nek dasteran mesti kontene ning omah. Kali ini Mbak Isma ape masak. Ya, seperti biasa. Masak jangan asem. Sindi kemarin belanja ning nggone Mbak Jah. Mari kita masak. Lagi pengen mangan jangan asem. Anu pemirsa, krayi. Kak sewoger no. Kesukaan favorit jangan asem. Lawe balur, tempe, nyambel wis beres. Kali ini mari kita ke dapur goleki tripod, guys. Dadak tripodnya ning gone anu motor. Oke. Kita masak. Tak sepilno. Yang kene iki murah-murah, guys. Belanja iki. Ada kerai, terus dong telo. Dong telone iki ning kene 1000, guys. Nih. Raine yo murah. Sadar 2000. Nah, iki ape tak ketok-ketok dhisik ya. Oke, iki enek lombok abang, asem, tomat, tempe, balur. Oke. Iki tempene goreng saithik ae enak dadak-dadak, dadi iki kudu carapan. Wis enek balur. Oke, wis ngono pemirsa masake Mbak Isma ya. Kali iki kita lanjut. Iki enek sing tuwek pemirsa. Sing nom. Kita iris. Raine. Jangan asemi sugar. Itu mae tak kei, guys. Jadi ya tak kalau kabeh. Soalnya ini dikit jangan menir. Tuwek. Tuwek juga enak. Terus telone. Biasanya itu dong telon Mbak Jah apik-apik dulu ngono wae. Kali iki kok kurang apik. Jangan asem. Nek mae senengane nek kelan asem anu pemirsa, luweh. Luweh sewedep nek. Tapi iki aneke pekrayi, Mbak Isma pengen krayi. Jangan asem nek Jakartanan ki yang nggone malah koyok labu siem, jagung manis, melinjo ngono kuwi. Nek jangan aseme wong Jawa yo ngene iki dong telo mesti sedep, guys. Lewer-lewer nak kelewatan pilihane. Bolong-bolong iki buat dipangan opo? Ayo kita cuci. Apa ae saiki di konten rasa ngenteni apa kudu bareng Mbak Deni Mbak Isma. Soal iki Mbak Deni sekolah dadi ya wis kontene Mbak Isma yo ngene iki apa eneke ya pemirsa nek ning omah ya wis kegiatan lah sehari-hari ini ning omah. Terus kita cuci, kita nggak bumbu. Oke, nanti kita lanjut lagi. Kita lanjut bumbu nih pemirsa. Lombok,
brambang, bawang, terus apa jenenge, terasi. Yang penting terasi, terus laos, jangan asem, laos guys, yang penting. Anggere nek laosnya ya seworger. Wis tak cuci dong telo sama raine ya. Nanti masuk bareng kerai koyo iki nih aseme. Nanti masuk bareng kerai. Lombok abang penayu surat niku disambel. Oke. Garam. Terasi dari randu. Enak banget nyambel mentah. Oke. Kita ulek. Jangan lupa ditelemei. Bismillahirrahmanirrahim. Tutup ben cepet mulak malik airnya. Ini simpel banget, brambang, bawang, lombok, terasi, ambek laos. Di laosnya kita asem. Selesai. Tunggu nyambel, terus sesuai selera dikei tomat ya kena guys. Nek Mbak Isma cek tak kayak asem, cek tak kasih tomat. Bumbu ini sekalian kita kasih gula, garamnya wis ya. Oke, nanti kita lanjut. Oke, balik guys, kita masukkan kerai. Laos bareng karo kerai guys, terus asem. Ini masuk, kita tutup ya pemirsa. Medok guys kerai ini. Nah ini bumbunya tak masuk, ki asemnya digodok terus dipenyet ini dan kecute kerasa. Kita bumbuni dulu. Oke. Kita langsung masukkan bawang telo. Ya, kita itu keluar. Ya,
Mas kok pecel. Apa? Alah, kayak kono masak aja ngonten. Guys. Mantap. Kurang tes rasa dulu guys. Kurang apa? Kurang lek. Ya wis. Ini wis mateng, jangan kerai. Kurang tempenya loro guys, enak dadak. Ini digoreng ngapret-ngapret kanji guys, galur namanya nih guys, iwak asin. Nggak pengesul. Acara apa? Pas sekolah kan? Oke, kayak emak guys. Ini mae balur tak kayak imbit jangan. Ya mak jangan. Kita ngambil pemirsa tomat, terasi, lombok, rendang, bawang. Terus mak sambelnya mak. Terus anak sambelnya lagi nyambel. Jangan langsung lagi anak sambel balur gak afdol guys. Tak kayak gorengan. Ada balur bang. Tak kayak sambel. Gue sambel enak, sambel terasi tomat guys. Letek sarapan. Udah masak apa pemirsa? Jangan asin.
Nah, dek peri sarapan. Pokoknya sarapan bae. Go pecel. Cik sego goreng. Balure mantul guys. Wes ngono ae, Mbak Isma pamit ya pemirsa. Terima kasih banyak wis mengikuti kegiatannya Mbak Isma masak kali ini. Jangan asem, sambel tomat, lawoi, balur ambek tempe wis gajus mangono wis seger. Mau digadu senengane kerai. Wah, enak guys. Pokok kesukaan iki jangan asem, Jowo ning kene. Wis ngono Mbak Isma pamit. Terima kasih mengikuti kegiatan Mbak Isma. Selalu support, nggak semangat, saran masukan wis ditonton terus. Iklannya wis gak di-skip. Matur nuwun. Sepurane sing akeh nek klera-klerune Mbak Isma, tutur katane sing salah, sing kleru, sing kurang berkenan. Apa? Penutupan kowe. Kok muncul koyo poni. Mbak Isma pamit ya pemirsa. Becik titik ala ketara, dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selesai masak-masak dadah. Sambele lawai balur guys. Jangan asam, mantap. Oke. Berdurasi. Dadak Mbak Deni kluntang ya. Wis ngono ya guys. Pamit. Lho Mak, tak kei sambel Mak. Sarapan. Asem mek sambel lho, ora emang urung nyambel, tak kekno make pemirsa penting sarapan. Oke. Oh, lah HP-ne macet. Dadi ora kena didudul. Mbok guys.